maju le. Aja mundur. Aduh. Caetan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo, Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kula wae nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing ngumumke kaya ngoten mau coba. Aku Seka coba. saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antaséna kok ditumbak? Antaséna sambil mledhek kuwi lha apa-apa e? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amo cula mlata aja mlata ora ngerti Gatotkaca teko dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula. Sebabe Mesti diuntil gulu kula. di apa? Diuntil. Diuntir. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Oke papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Lah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalta isih do ulip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Hah. Jaman didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Nyaman cok ngapuji e. Nyaman niku wis tau kula wae dikon madang kabeh tur minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sih, Man. Heeh. Kalih obat Lho. niki lho diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, tampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Lho, iki klerun iki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora ning jero. Ning jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Muk susu Suramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man?
Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula rawani. Rawani merga bocahe ndugal kewarisan. Tutur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula rawani. Liyane Antasena, Mas. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula rawani. Antasena Antarja loro rawani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajaning ula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madan ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya. Lah nggih, mula nganggo pikiran, nek arep gelut nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani, dar tenan. Ha iya. Loro kuwi rawani. Rawani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lah nggih telu niku kula rawani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa geliyak-geliyak. Ngang-ngang salep ora. Senengane ta. Amo Suramrata jejaya mrata mamang semikir trajakelan. Monggono nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne iki disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu. Antasena. Piye, Pak De? Salam perdamaian. Lho. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku ngelegani mama cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku rawani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Aku tak takon kakak karo kowe. Wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa olehmu omong ki meleh ngampet ambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane kok kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durma Gatiwasa. Kakang Garukaca. Tulung aku tak ketemu karo Garukaca. Aku wedi siji loro gawe aku wedi banget. Ngene kebablasan. Lah mula aku tuntunan. Gatotkaca kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, ndengaren goleki aku. Embuh. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe iki rasa kuwatir. Mama tratap. Tratape aku. Ya suwe ngono wae. Siwa. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak dangdut. Ora. Karo Gatotkaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing nguncalke Durma Gati mau kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gatotkaca wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus
Uncana penerna Patih Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin ceklek. Oh iya. Karo tak nggembol maijan men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske Patih Sengkuni tak tinggile cengelik. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan Yang Patih Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njaluk ngapura telakku sak konslet. Oh iya. Tulung. Uncana Pasna Sengkuni. Oh iya, isaken jauh. Yang mari bergoyang, mari bergoyang. Mabur tuncake kok bledek. Aduh. Bledek. Cit. Nan, Cit. nan. Mrene nggir. Ya, Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gagah Gatotkaca, Man. Asli sumpah. Gagah Gatotkaca. Kowe dikapake Gatotkaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula diga munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki karo ngendi? Iso bledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget kondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ajeng niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Bisa ilmu hitam. Wedhus ya. Asli Man, mboten goro aku lho. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih Man. Gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitno ngati-ati. Sekon dhuwur clorot-clorot bacok motor. Yang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne Ngabekti. aku jaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi rak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun.
men jemblong men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho iki wis saken dawuh. Iblis. Cit, ya. Ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep bales warpura niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku macrek. Mung suwe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Lah iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke.